Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumi bi asrari fid darin amin. An-nawafilu utawi iku nerangake pira-pira salat sunat. An-nawafilu utawi pira-pira salat sunat iku nawani ana rong werna. Rawatibun nyatane pira-pira sunat rawatib wa ghairi rawatibin lan liyane rawatib. Ar-rawatibu utawi sunat rawatib ya tabi'atu yaiku salat kang anut lis sholawati marang pira-pira salat al khamsi kang 5. Di jenenge rawatib ku ngiring-ngiringi entah itu sebelumnya atau sesudahnya. Di sebelum atau sesudah salat fardu. Wa ya tawi rawatib iku kismani ana rong panduman. Rawatib sendiri ada dua, si mu'akadun nyatane kang den kukuhake di sunat mu'akad wa wiru mu'akadatin lan ora den kukuhake ya sunat biasa. Di mu'akad artinya sangat kuat, sangat dianjurkan. Ar-rawatibu utawi pira-pira sunat rawatib al mu'akadatu kang den mu'akad den kukuhake iku asru rakaatin ana 10 rakaat. Rokatani siji nyatane rong rakaat qabla salat zuhri ing dalem sadurunge salat zuhur. 2 rakaat sebelum zuhur. Wa rokatani lan rong rakaat badha sawise zuhur. Niku sing muakad. Jadi iso ditambahi dadi 4 ya iso loro-loro saged. Wa rokatani lan rong rakaat badha salatil maghribi sawise salat maghrib. Wis 6 ya. Wa rakatane lan rong rakaat ba'da sholatil isya'i ing dalem sawise salat isya. Wa rakatane lan rong rakaat qabla salatus subhi sadurunge salat subuh. Jenenge qabla salat fajar utawa qabliyah subuh. Dene kuwi 2 rakaat sebelum zuhur sesudah zuhur. Nah niki wetane oleh nek salat qabliyah niku di misalnya mlebu masjid niku nek nyandak wektune niku misalnya arep dipisah ra apa-apa antarane tahiyatul masjid karo qobliyah zuhur ini saged atau qobliyah yang lain juga. Dewi-dewi saged pertama niati 2 rakaat tahiyatul masjid. Engko sing kedua 2 rakaat qobliyah zuhur. Isih nyandak meneh qobliyah zuhur meneh kan dua sing satu muakad sing siji engko tambah sing ora muakad. Tapi umpamanya waktu nenu mboten nyandak langsung qobliyah mawon amargi begitu masuk masjid kok salat jenenge wis tahiyatul masjid. Jadi digabung satu. Artinya tahiyatul masjid ini menghormati masjid, memuliakan masjid. Acaranya apa dengan salat 2 rakaat niku. Bahkan misalnya begitu masuk kalau wis qomat langsung salat fardu niku wis tahiyatul masjid. Sing ora tahiyatul masjid niku nek mlebu masjid langsung nunggu sing ora tahiyatul masjid. Jadi tahiyatul masjid niku ya dengan cara salat 2 rakaat. Entah itu salat sunat atau salat fardu jenenge tahiyatul masjid. Itu untuk masjid umum. Beda kalau Masjidil Haram dan Mekah, tahiyatul masjidnya dengan tawaf. Bukan salat tapi nriko tawaf. Jadi begitu masuk Mekah, Masjidil Haram niku terus tawaf 7 kali niku kesunahane. Selain itu nggih salat 2 rakaat. Niki salat sunat sing rawatib sing muakad 10 rakaat, 2 sebelum dan 2 sudah zuhur. Terus 2 ba'da maghrib, 2 sesudah isya dan 2 sebelum subuh. Bahkan sebelum subuh niku jan pol penting tenan. Ana rakaatil fajri khairun minad dunya wa ma fiha. 2 rakaat sebelum subuh atau 2 rakaat fajar. Khairun minad dunya wa ma fiha, lebih baik daripada dunia seisinya. Niku niki. Bahkan ana sing ceramah, wah. Waktu subuh qobliyah subuh itu lebih kejam daripada napa niku. Soalnya apa? Ya wong sing ora nglakoni 2 rakaat subuh bukan ora ndek apa-apa lah niku. Kekayaan wong lebih khairun minad dunya wa ma fiha, lebih baik daripada dunia seisinya gitu. Berarti kalau sugih sak arat-arat sampai 2 rakaat
Ya ini yang wong men semangat berarti men semangat. Ar-rawatibu utawi pira-pira rawatib ghairul muakkadati kang ora den kukuhake. Iku rakaatane 2 rakaat qabla salat zuhri sadurunge salat zuhur. Jadi ditambahi 2 rakaat. Sing 2 rakaat niku muakkad, sing 2 rakaat ghairul muakkad. Jadi 4 rakaat. Niku 4 rakaat. Wa rakaatane lan 2 rakaat ba'da sawise zuhur. Jadi bar zuhur ya 4 rakaat nek gelem tambah sing ghairul muakkad. Wa rakaat lan 4 rakaat bitas 5 tani kelawan 2 salaman utawa 2 uluk salam qabla sholatil asri sak dalem sadurunge salat asar. Di 4 rakaat sebelum salat asar, tapi nggih dua-dua ora kok 4 rakaat langsung iku mboten. Tapi 2 rakaat 2 rakaat. Nah niki jadi 4 rakaat sebelum asar. Wis senajan loro ya ora apa-apa ning yen arep apik luwih apik 4. Nah niku wonten riwayat sing nerangken rahimallahu man sholat 4 rakaatin qabla asri. Jadi Allah muga-muga Allah melasi maring wong sing nglakoni salat 4 rakaat sebelum asar. Wa rakaatani lan 2 rakaat qabla sholatil isya sadurunge salat isya. Di 2 rakaat sebelum isya. Ini jadi sing ghairul muakkad 2 sebelum zuhur, 2 sesudah zuhur jadi 4 sebelum asar jadi 8, terus 2 sebelum isya jadi 10, podo 10 gitu. Jadi sing muakkad 10, sing ghairul muakkad 10. Jadi 2 sebelum zuhur, 2 sesudah zuhur jadi 4 sebelum asar jadi 8, terus tambah 2 rakaat sebelum isya jadi 10. Nah, jadi sing muakkad 10, sing ghairul muakkadah ya 10. Iki bab salat sunat sing ghairul muakkad. An-nawafilu ghairul rawatib. Utawi pira-pira salat sunat ghairul rawatib kang dudu rawatib. Jadi salat sunat sing dudu rawatib sing tidak ngiring-ngiringi salat fardu yaiku utawi rawatib ghairul rawatib iku al-witru witir ba'da salat isya sawise salat isya, witir sesudah isya. Wa qaluhu utawi sithik-sithike witir ku rakaatun sak rakaat. Wa aksaru utawi akeh witir iku ikhda asyrota 11 apane rakaate. Jadi witir niku kesunahane niku setiap malam setelah sholat isya. Isya jane niku sing apik sholat witir dienggo nutup sholat sunat pada malam hari sing apik enten niku. Nek misalnya dhewe niku yakin engko bengi arep sholat malam, misalnya arep sholat tahajud, apa sholat hajat, apa sholat napa, misalnya yakin jelas iso bangun, niku mungkin le witir kari, dienggo nutup sholat. Tapi nek misalnya pun kok mah ragu-ragu ya nek iso tangi nek ora, nah niku bareng isya terus witir dan betul apa-apa. Jadi bareng isya wau salat 2 rakaat ba'diyah bareng isya wau to. Bar niku ditambahi witir sak rakaat utawa 3 rakaat. Niku. Nah nek pun bareng isya wis witir engko tekate bengi arep salat tahajud mboten apa-apa. Anjuran nutup niku bukan barang wajib, artinya anjurane nutup sholat sunat nggo witir, tapi bukan barang wajib. Jadi misalnya pun daripada engko khawatir nek ra lile langsung bareng isya sisane witir mboten masalah. Engko nek bengi pengen sholat bengi nggih monggo. Sholat bengi biasa tur rasah baleni witir meneh wong witir. Niku. Jadi kesunahan witir itu setiap hari ada sunahnya. Ini di samping kesunahan yang lain gini ku bar witir niku wis mangketen niku witir niku tiap malam mawon. Nah menurut at-tarawihu tarawih salat tarawih ba'dal isya'i ing dalam sawise isya fi syahri ramadhana ing dalam bulan Ramadan. Wa hiya tarawih ku isruna 20 rakaat bi asri taslimatin kelawan 10 pira-pira uluk salaman.
Jadi tarawih niku 20 rakaat. Jenenge tarawih niku mesti 20 rakaat. Nek ora 20 jenenge dudu tarawih. Sebab sing jenenge tarawih niku zaman Sayyidina Umar. Nah, 20. Nek misale ngene umpamane ana sing niru, wah Nabi salate mung 11. Nek zaman Kanjeng Nabi urung diarani tarawih. Zaman Qiyamul Lail wonten mawon, zaman Qiyamul Lail wonten mawon, salat bengi mawon. Walaupun enten sing nerangaken Kanjeng Nabi ten griya nggih neruske genepi utawa misalipun sahabat ya do neruske piyambak sampai 20 niku. Dadi ya niku men Kanjeng Nabi salat layak Qiyamul pada Ramadan nggih ming 3 malam tok to nggih. Mboten kok sebulan full niku mboten Kanjeng Nabi niku. Hanya 3 malam. Dadi nek misale wong alasane Kanjeng Nabi salat ming 11 kok. Anak melu Kanjeng Nabi tenanan ya oleh ning masjid telung bengi wae. Rasa selama Ramadan gitu. Niku nek niru-niru Kanjeng Nabi. Tapi mestine nggih sahabat yang tetap menjalankan gitu. Sahabat itu mesti menjalankan setiap malam. Nah niku. Lah nek Kanjeng Nabi mang kudu ngoten niku. Kanjeng Nabi aja tiap malam, Kanjeng Nabi tiap malam kuwi malah anggapane masyarakat, anggapane wong muslim ku iso dianggap wajib utawa dianggap sing sangat penting sekali sehingga kaya wajib. Lah niku sing dadi ora bener, sing dikhawatirke niku ndak mbebani umate. Ndak mbebani umate. Sehingga Kanjeng Nabi nggih nang alam baik pengen telu. Artinya kesunahan yang dijalani Kanjeng Nabi itu walaupun hanya 3 kali, tapi kanggene umatnya ya full 1 bulan ngoten niku lho. Lah Kanjeng Nabi pengen telu wae ndak kok dianggap sesuatu sing wajib atau sing sangat memberatkan. Padahal wong iki kehidupan tak macam-macam to, ana sing mbut gawe bengi, ana sing cara wong sakniki nggih, cara zaman semono Kanjeng Nabi tiap malam tarawih salat bengi ten masjid misalipun terus ana wong sing ngareng nganggep dianggap sing sangat berat. Apa nek zaman semono pemene zaman sakniki gitu. Saya abot meneh sak mbut gawe bengi akeh aja. Padahal mbut gawe bengi iki nek cara golek rezeki sing halal barang wajib. Jadi mencari rezeki sing halal itu wajib. Sunat tarawih niku sunat, dadi aja nganti. Nek pancen rezekine bengi piye meneh gitu. Ya kudu dilakoni. Dadi yes niku. Jadi sehingga wong sing nyambut gawe bengi pun tidak merasa terbebani. Ya, walaupun jane ya iso misalnya pun arep engko mulai bengi arep salat tarawih dhewe ya ora apa-apa ya apene kan nggih. Tidak semua orang bisa semacam itu. Ya abot nek salat dhewe niku ya abot 20. Pemenah nek dhewe kadang-kadang jamaah wae abot. Nah niku. Dadi salat tarawih niku 20 niku mesti nek ora 20 ya berarti urung ya mulai lanten mawon kanthi Sayyidina Umar ngandani tarawih ya 20 ya jamaah niku. Tapi niku sunat, itu sunat. Nomor 3 salat duha. Wa qaluha utawi sithik duha iku rakaatane 2 rakaat. Sithik duha niku 2 rakaat. Wa aksaruha utawi maksimale duha iku samanen 8 rakaat. Maksimal duha 8 rakaat, tapi ngene iku 2 salam gitu. Ora langsung 4 atau langsung 8. Niku. Wa waktuha utawi waktune duha iku minirtifa isyamsi awet ngadeke srengenge ila zawali maring lingsir. Temuka maring lingsir sampai masuk zuhur. Dadi salat duha niku paling tekan sak durunge azan zuhur sih nyandak mboten apa-apa. Ya wangune niku pertengahan. Wangune salat duha niku pertengahan antarane esuk karo awan. Dadi nggih jam-jam 09.00 misalnya pertengahan. Jadi tapi nggih niku munggah nggih irtifaq qadra mungkin sak penombak niku. Nah sak tombak, darengane sak tombak ya angel umpamane. Darengane sak tombak niku angel. Saniki penak ya ndelok jadwal wektu salat wis paling penak gampang. Nah ndelok jadwal wektu salat wis wonten nggih. Nang kalender wonten, nang jam mun HP arep goleki ya ana gampang. Ini nomor 3 salat duha. Nomor 4 tahiyatul masjid. Nah niki salat tahiyatul masjid.
Wa ya utawi masjid iku rakaatane 2 rakaat li dakhilil masjidi krana utawa kedue wong kang mlebu ing masjid qabla julusi sadurunge lungguhe dakhil. Dadi sing jenenge tahiyatul masjid niku ya wong mlebu masjid terus salat niku jenenge tahiyatul masjid. Niku. Dadi misalipun urung azan zuhur misalnya kok masuk masjid ya tahiyatul masjid. Urung azan maghrib kok tahiyatul masjid mlebu masjid tahiyatul masjid 2 rakaat. Nah, termasuk kaya wingi ora termasuk waktu sing dimakruhkan sholat atau tidak boleh sholat ini kan termasuk ba'da asar tekan maghrib. Tapi nek misalnya pun masuk ke masjid untuk tahiyatul masjid itu tidak apa-apa karena ada sebabnya. Ini ku tahiyatul masjid. Nah, ini ku. Sing ora ora ba'da asar sing sholat sunat mutlak. Misalnya bareng asar sholat sunat misalnya ba'diyah ya mboten saged. Karena memang tidak ada ba'diyah asar. Tapi nek memang ada alasan untuk menghormati masjid ya tidak apa-apa. Itu tahiyatul masjid. Gitu, di masuk masjid tapi durung manjing waktu azan ya salat tahiyatul masjid terus azan misalnya pun. Nah, niki. Nomor 4 nomor 5 salatul idaini salat riyaya loro Idul Fitri wa Idul Adha. Nah, yaiku Idul Fitri dan Idul Adha. Nah, manjinge wektu salat Id kuwi nggih sami karo duha padha. Ya wis kadra mungkin utawa kira sak pelombak niku wae nek jadwale tarene. Karena niku batas boleh salat nggih niku kadra mungkin wae. Nek sadurunge niku mboten entuk salat termasuk waktu-waktu sing makruh ati salat atau sing ora entuk salat. Bar subuh mboten enten ba'diyah. Nah niku. Bar subuh ora ana ba'diyah. Padha karo barang asar ora ana ba'diyah barang asar. Niki ba'diyah ora ana. Maghrib wae nggih jane sing diukuhke niku sing ba'diyah. Nek sing sebelum maghrib nggih mboten muakkad. Nah, iki wae sing sadurunge maghrib malah mboten enten ten wae di mboten enten. Sing wa muakkadah mau ora nyebuti qabla maghrib. Sing ana sing muakkadah malah ba'da maghrib. Ini. Karena nggih misalipun sing bar subuh ora entuk salat mutlak nggih. Karena dengan alasan engko ndak kaya-kaya salate krana menghormati matahari sing arep menedak. Nah niku lho sing ora entuk niku. Gitu. Utawa nek sore bareng asar atau sebelum maghrib engko nek nggo salat ndak dikira kaya-kaya menghormati maghrib sing arep surup. Nah, malah kaya-kaya wong nyembah salat matahari tambalan kayaan. Jadi sing ora entuk ngoten niku. Jadi sadurunge maghrib iku mboten enten muakkadah. Bahkan muakkadah rupa sing nggo muakkad wae ora ana. Ya mung salat tahiyatul masjid niku wae. Niki. Nomor 6 salatul kusufaini. Salat gerhana loro yaiku kusuful syamsi nyatane gerhana matahari wa khusuful qamar lan gerhana bulan. Jadi ini bedane nggih nek nganggo kaf niku kusuful syamsi gerhana matahari nek khusuful qamar kuwi gerhana bulan. Di misalnya pun tanpa menyebut samsi nggih, tapi nek kusuf salat kusuf anggo kaf berarti gerhana matahari. Nek khusuf gerhana bulan tanpa menyebut bulan atau matahari, tanpa menyebut samsi atau qamar. Nek anggo kaf berarti gerhana matahari, nek kha berarti gerhana bulan. Nah nikulah beberapa macam salat sunat. Niku salat sunat rawatib sing muakkadah wa muakkadah dan salat sunat sing rawatib wa rawatib sing dudu rawatib nggih ana salat tarawih, salat witir, salat duha, salat tahiyatul masjid, salat id, salat kusuf niku nggih termasuk sing salat sing penting artinya penting termasuk ya muakkad. Tapi di luar rawatib, mboten rawatib. Nah niku iki kadang salat walaupun masih banyak salat lain gitu kan nek tengen kitab-kitab menjelaskan salat tasbih. Ana salat napa? Salat safar barang. Salat safar iku iso sadurunge safar atau sesudah safar sing ana arlungan nggih jane ana anjuran salat nggih. Nah niki
atau sholat mutlak. Nah, sholat mutlak sing waktune tidak dibatasi, artinya di lain waktu sing makruh nggih, di lain waktu sing dilarang sholat. Terus hitungannya sholat jumlah juga tidak terbatas. Sholat sunat mutlak itu jumlahnya tidak terbatas, yang penting niku 2 rakaat. Tapi jumlahnya tidak terbatas. Sehingga banyak ulama-ulama sing nek biyen sholat ya pol-polan wae. Wakilah sampeyan kudu jalani niku nek sholat sewengi 500 rakaat. Nah, mbah-mbah ini sing saya Ja'far Shadiq kok sinten sholat mah 1000 rakaat sewengi. Mbuh kaya ade ra iso mbayang nggih. Dudu nggone. Tapi nggih niku lah. Karena nggih sholat niku ibaratnya puncaknya doa hamba itu adalah sholat. Puncaknya doa niku adalah sholat. Karena sholat itu sing menimbulkan kekhusyuan, menghilangkan kesombongan, menghilangkan takabur itu sholat. Jadi iso ndadekke wong khusyuk karena memusatkan pikiran ta wong sholat, memusatkan pikiran. Manteng nek Gusti Allah. Ya artinya sebisa mungkin ngoten niku, walaupun kenyataan ya urung karuan iso. Ning artine sakjane ngoten niku, sakjane niku sholat niku melatih kekhusyuan sehingga fokus yang Gusti Allah. Nomor loro menghilangkan kesombongan, menghilangkan takabur. Niku artinya bahwa sholat niku posisine meletakkan sesuatu yang membuat kita sombong pada tempat yang paling bawah. Sombong rak nang kepala to. Ning takabur nang kepala, takabur ning kepala. Nah, kepala sing dianggap mulya-mulyane dhewe niku nek pas sholat nyatane ning paling isor gitu. Sementara anggota badan sing gak mulya malah dunggahake, sing bokong nek ora mulya ning malah dunggahake. Sing kepala sing mulya malah didukke. Nah, kita sing menghormati kepala, wong dene ditabuk tangan tabuk awane kan ora nesu, tabuk kepala kan biasanya wong nesu, nek duduk sirahe nesu. Tapi ketika pas sholat ternyata kepala kita justru di posisi paling bawah. Anggota badan liyane sing apa jenenge kita gak pati dihormati, bahasane bokong, ini malah diunggahke. Jadi wong sholat niku ngoten niku. Wong sujud niku ngedukke sirah, ngunggahke bokong. Nah, ini kudune iso siji nglatih kekhusyukan, nomor loro menghilangkan kesombongan, menghilangkan takabur. Sementara niku sing bab